kabeh para kawulane sedaya marang sing kok ngabian dene rasane pun kakek sedaya gonggongku ngrawuhake lawanku menawa kadang-kadangku putri jroning pasenapan agung kene bakal tak paringi pasugatan seni lanang lan budaya. Mula iki dadi tanggung jawabmu butuhno kepinteranmu kono-kono pada ditindake. Ayo dong, ayo dong, ayo dong. Eh, sekarang kamu cekan dong. Thank you.
Thank you.
Oh.
Thank you.
Thank you.
Tapi betul isau
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Aku